colong ki slendang lah apa nyolong sempak kuwi. Kesuwan. Astagfirullahaladzim. Mas Andi TB piye kabare? Alhamdulillah saya bucange sehat. Sehat. Slendro piye Ndro? Sing kabare Ndro? Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan sami seger waras Mbak Canggih Mbak Ibu. Wis ora bingung ya rene ya. Boten kula winginane pun teng kene dusun Joho. Ning Jawa. Niki tinimbalan wonten dusun Dadapan. Sowan mriki dalam rangka peresmiane warunge Mbak Yul. Lah kok ngawur kowe iki. Lah urusane apa Mbak Yul kok ngremes apa ngresmekke wayangan iki lho. Ben warunge saya laris entuk berkahe wayangan bengi iki sing ngopi ya akeh. Acarane bersih desa. Bersih desa, bersih dusun. Wah, panjenengan teng mriki pun ping pinten? Wis nganti lali ping pira aku be. Lah sami. Lah kok sami kuwi awakmu sering ditimbali karo Kyai Sumberjo lho Mas. Kula nggih pisan niki Mas. Lagi pisan iki ya. Dadak mbok hitung lho. Penting kan nyambung silaturahmi. Nyedake seduluran karo Kyai Dadapan. Nggih, wah kula pangapunten Mbak Lurah Pak Dwi Santosa. Piyantune tasih nom, tasih timur. Banyak cara wayang kaya Bambang Wiyang Wisang iki. ya. Wah, wayangan kaya ngene iki pakaiane necis ngisor sarungan. Lho, netra kok Mbak Lurah. Netra kula mboten saged mampir teng daleme Mbak Lurah. Wis dinteni ket sore jane. Nggih, transit teng mriki wau sareng jenengan. Tenggone sapa Mas? Ning daleme sinten mboten ngertos teng mriki. Oh, wonten mriki dalem iki. Matur asaanane daran unjukan metu kabeh Mas. Ngono. Piye kene kok Mas? Alah kopi, tape, terusan gedang, bolmu, metu bolu kok bolmu ki lho. Lui Jakarta. Lu ki Jakarta nek Jawa ki mu. Lu gue ngene ya. Nah, lu ki saya dan kamu, lu gue. Nek Jakarta ki bolu, nek cara nek Kediri bolmu. Bolu karo bolmu iki beda. Beda ya mana. Lui Jakarta, kowe jenengan mboten nate teng Jakarta sih. Lah aku sering ning Jakarta. Tapi lu kan enggak pernah makan bolmu. Bolu iki emang lo pernah ke Jakarta? Kalau gue asli Jakarta, coy. Awakmu? Iya. Asli Jakarta? Main dong ke sana. Jakartanya mana? Tanah Abang. Tanah Abang Cloko. Aku dadi ning Jakarta. Dadi nek A dadi Tanah Abang. Tanah Abang, saya. Lo emang di Jakarta sudah lama? Lama, gue di sana udah 4 bulan. 4 bulan? 4 bulan. Jadi Oh iya 4 bulan. Emang dulu lo kerja apa? Gue dulu di sana atlet. Weh, atlet Karate, pencak silat. Hop wonganmu. Pencak silat yo ngawur iki. Aku dadi diomongi kok. Mas yo aneh pencak silat ya pencak silatnya apa dadak pencak sil ngono kuwi mau. Iya pencak silat, Ding. Pencak silat. Iya, pencak silat. Lo sekarang di mana? Gue sekarang di Jawa. Sama siapa? Sama kakek sama adik gue. Lah bapak sama lo, bapak sama ibu? Apa? Bapak sama ibu di mana? Nyokap sama bokap. Nyokap sama bokap kucuk. Aku dadi Mas yo nek bokap yo bokap kok. Ye, nyokap sama bokap di Jakarta. Ngapain? Nonton bokep. Wah, matur sembah nuwun niku Pak Dwi Santosa yang hebat Mas. Hebat 2 periode terpilih karo warga Sumberjo. Wah, dasar piantune bagus, gagah, tur berpengalaman. Tenan Mas mimpin desa Sumberjo niki ora gampang. Barokah, Pak. Barokah. Jenengan pirsani ingkang enggal pasar wedhus, pasar hewan dibuka kembali. Iya. Gumul wisata masuk desa Sumberjo. Terusan gene pemandian iya. juga Sumberjo. Masuk Sumberjo. Bakul kroto. Sik bakul kroto ku ndi? Dadapan. Lho. Wis tutup iki kok. Bakul kroto piye to? Bakul kroto piye to, Mas? Kroto niku napa? Pakan manuk. Pakan manuk. Niku ngene pakan manuk. Tak omongi bakul kroto. Alah yo iki. Bakul kroto. Bakul kroto niku lho, omsetnya tuh luar biasa. Mulane Sumberjo itu 1 bulan
wayangan 2 kali, tidak ada yang lain selain di desa Sumberjo. Tepuk tangan untuk Tepuk desa tangan Sumberjo. untuk Sumberjo. Luar biasa. Pancen dari segi sumber daya alam dan SDM-nya penjenenganipun Pak Lurah, Pak Dwi Santosa itu hebat, Mas. Hebat tenan iki. Sapa wonge sing ora seneng duwe pemimpin di lurah kaya ngene iki lho, Mas. Blobo karo kaya Pak Lurah. Leres lho, Mas. Sing nyuwun sewu lho niki Piye? anu Mas Didik. Heeh. Kula nek kalih piyai mriki pun bola-bali tindak wonten Laladan Sumberjo. Heeh. Kala mben wonten Jaya, Mas yo. Ya. Iki tenggene Dadapan. Pramila dalu punika pun kula damelke parian utawa pantun kagem warga Dadapan. Coba kaya ngapa? Mangan ketan ning pinggir sumur. Artine Warga Dadapan muga-muga panjang umur, amin Allahumma. Amin. Nandur klopo ning pinggir sawah. Artine. Piyai Sumberjo muga-muga barokah, amin Allahumma. Amin. Panjenengan coba ngaturi napa pantun paling enggak. BBC Yo gentenan kowe kok. sora. sampean rabi ketara golek-golek to. Ora cak-cek kaya aku. Wegah aku. Saged mboten? Iso. Contone piye? Tuku klambi ning desa Njoho. Pak Dwi muga-muga diparingi panjang yuswa. Amin. Sampean Ayo. Mangan gula dicampur semur. Napa niku? Warga Sumberjo uripe makmur. Amin. Ngoyo aku sing golek-golek malah kowe. Oh, sorry aku langsung cek karo mikir. Cek kok karo mikir paling gak ki klungsu-klungsu nek melok udu. Tuku klambi di PP ning dhuwur genteng. Gek lapo kurang gawenan men lho. Tuku klambi malah PP, tuku klambi dienggo ning awak di PP ndur gendeng apa? Apa gak garing iku? Ngingu sapi ning ngereng-ngereng. Karepe. Pak Dwi kula rokoke dereng. Oh, ndongakno kok senengane ngemis iki. Paling gak iki parian sing apik, ndongakno sing becik ngono lho, BTB. Yo ngono piye karepmu? Lho, ndongakne kaya aku, mangan ketan ning pinggir sumur warga Dadapan panjang umur. Tak takon iki tak lulusno. Iya. Tuku ketan ning pinggir sumur, warga Dadapan panjang umur. Ndongakno ngaten iki bener apa ora? Ya bener to, Bi. Wong ndongakne warga kene, dulur-dulur kene uripe makmur, panjang umur kabeh apik to. Apik. Jenengan niku nek ndongakno ora usah gawe neka-neka. Ora usah ndongakno kok gawe pantun. Iki malaikat sing nyateti bingung. Lho, ndongakno niku bloko mawon, ndongakno kok gawe pantun. Jajal sakniki napa-napa ndamel pantun jenengan salat. Imame gawe pantun apa ora bingung? Lho, kok contone pomo budal sekolah mangan es krim bismillahirrahmanirrahim. Main dadu ning tengah alas kula udu biro binas. Iki makmume bingung. Ndonga iki langsung apa anane malaikat nyatete ben ra bingung. Oh ngono ya. Sik to, lha kuwi pangkatmu apa kok dadak bingungne malaikat iki? Lah aku ngisore malaikat dure mudin to Mas. Dadi apa kowe? PLT. Lah ana malaikat kok PLT. Ndongakno kek nggih pantun, ndongakno niku sing bloko mawon masyarakat ngerti malaikat nyatete ora bingung. Wis dongamu saiki piye jajali? Kowe ndongakne piye jajal? Lah iki ndongakne apa? Ya tak dongakne muga-muga sedaya warga Dadapan Sumberjo diparingi rejeki kathah dur barokah, panjang yuswa, sehat walafiat. Sing utange akeh muga-muga utange sangsaya lunas. Sing petani muga-muga tandurane panene asile entuk akeh. Sing ora duwe bojo muga-muga ndang entuk jodoh, lamun Joko utawa Duda, sing Duda ndang entuk rondo utawa perawan sing iso dijak omah-omah. Lah ngono lho, Bi. Ndongakne rata kabeh. Ngaten iki men bener. Ya bener to kowe ndongakne kabeh warga masyarakat Sumberjo. Mboten sampean iki dhewe dalang apa-apa kok mek ngiyani tok ora duwe pemikiran liya niku. Mergo padha wisan. Lho, niki samjengan salah kok sampean benerne. Lho, salahe ning ndi? Ndongakno apa mau? Tak dongakne muga-muga petani panene asile entuk akeh. Lho, lah kok le ya apik. Apik apa niki donga sing ora adil. Ora adil ki ning ndi? Lho, wong ngeyel sean. Sampeyan iki jane piye to, Pak? Lho, ora adil klerune ki ning ndi? Ndongakno muga-muga petani asile entuk akeh, panine malimpah ruwah. iku donga sing ora adil. Adil ya, Mas. Ora adil. Lah kok iso? Iku kanggone sing duwe sawah. Lah sing duwe sawah, apa ora nelongso badongane panene akeh. Mikir apa piantun sakmene sing rawuh duwe sawah kabeh durung karuan, sosok lurah bengkoke digadekne. Lah iki kok. Lho iki kenyataan gitu. Nyuwun sewu. Pak, Bu, jenengan gadah sawah. Lho, iki nelongso atine baca ndang panen. Sampeyan kok ora ngiwangi aku blas sing kacamatanan kuwi lho.
Lho nyapa iki CS ku kabeh engko karaoke ning nguri ya, bareng ya. Dongakno niku sing komplit. Lah nek dongane sing komplit piye? Muga-muga sing duwe sawah panenane iso akeh, hasile melimpah ruah, regane saya larang. Dene sing ora ndek sawah tak dongakno taun ngarep iso tuku sawah komplit, adil. Ngerti apa ora? Lolo enak. Kowe aja ngawur lho kuwi dalang lho, Be. Lah nyapa nek dalang? Dalang ki abot. Dalang ki abot lho, Mas. Sing ngomong dalang abot sapa? Aku. Lah nek abot nyapa saulan kok jadwale 20 dina 20 dina. Nek abot kuwi diselehne. Lah nek enteng kuwi digawa abot kok calangane saulan 20. Enteng apa abot ini? Ya abot. Ya enteng. Lho, ya abot ta, Mas. Abot apa? Lah saiki dalang ki melek suwengi lho, Mas. Lah rumangsamu pengrawit ki merem kabeh apa piye? Iki yo melek rumangsamu. Tapi dalang kan ngetokne swara. Lah sinjane apa bisu? Iki yo ngetokne swara bayarane sakake iki. Wong dene teko rene yo ora nggo debok. Sing nggo debok ki panitia dene mek 40 yuta. Enteng babot niki. Mas maksude ku tanggung jawabe kuwi abot dadi dalang. Aku lapo nggo dagelan iki lho Baji to. Lho nyuwun sewu niki lho. Sik, dalang niku abot napa enteng kula takoni? Abot. Enteng. Sing abot niku prosesnya untuk menjadi dalang. Kuwi abot. Nek jenengan dalang abot, nyapa nek wong calang sampean tampa. Mbok ning omah kono ngomong putu. Dalang kuwi enteng prosesnya menjadi dalang. Kuwi abot ora dene ora beda karo Pak Lurah. Dadi lurah kuwi enteng mergo disengkuyung karo perangkat desa, tokoh-tokoh dan pinisepuh wargane cancut grumeget dukung program enteng. Sing abot kuwi proses dadine entek duit akeh kuwi lho. Tapi kan ora nek Pak Dwi iki karena keikhlasan wargane kowe ning aja ngawur lho. Nyuwun sewu lho Mas. Bengi iki sing paling penting iki dadi dalang. Kowe nek ora ana dalang, kowe ape ndagel karo sapa? Kowe ora tak undang rene ra go rene. Melu sapa? Ora melu aku. Sing penting iki dalang aja ngawur kowe. Ora melu wayangan wong iki ora nek dalang, ora wayangan. Sorry, dalu niki kula mboten nderek jenengan. Aku melu dalurah sing bayar kono. Sampeyan iki ampiran dhuwit tok. Sing mbayari dalurah. Ngono sik dilong 500 e. Lambemu jotos tenan iki. Sing penting iku dalurah jenengan perantara ibarate bank sampeyan iki. Tapi kan dalane panggah aku. Dalan iki akeh nyapa dalan kok lewat kok sampeyan iki. Lewat dindiso kok dalan kok sampeyan. Tapi rezekine iki karena panjenenganipun Mas Didik ngejak kowe lek gak jejak Mas Didik ape meluk sapa? Aku dhising ngebel bojone ora Mas Didik. Berarti kowe ndek hubungan karo bojone Mas Didik. Tak sengaja ora. Hubungan kerja. Ngono ya. Kerja. Gak melu lho, gak melu kowe. Wis kerja Mas kerja. Kerja teman apa pisan kowe. Kowe iki aja ngawur Mas. Kowe iki aja sagelemu dalang ki tanggung jawabe ki abot. Mergo apa? Ana gemigare pagelaran iki ketok rame, ketok meriah iki mergo Mas Dalang iki. Goblokmu ki sing nyayal. Ketok meriah, ketok rame ra tanggung jawabe dalang. Lah apa? Sing jaga diesel. Kowe diesel mati, lampu mati son ramuni sing arep delok sapa? Kok sik ngeyel wae lho. Dalang itu teko-teko mek dok-dok. Wo. Kuwi kalau bayaran. Tak pantatmu tenan. Kowe ora melu-melu ngene lho Mas Andi tak omongi ya Mas Dalang kaya panjenenganipun Mbah Lurah itu orang terpilih saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora gampang dadi lurah, ora gampang dadi dalang. Mula duwe anak, duwe putra dadi lurah, dadi dalang ki paling seneng, paling bangga kanggo gune wong-wong kabeh kuwi. Kok iso rungokno kandhane Slendro. Kok iso duwe anak dalang, anak lurah kok iso bangga nyapa? Kok ora bangga nyun sewu nggih Mas Andi. Duwe anak, duwe putra dadi lurah iki sing didam-idamke wong tuwa. Pak Lurah arep tindak mesti diderekke karo perangkat. Arep rapat ning gone kabupaten diderekke perangkat. Sapa wong tuwa sing ora bangga? Mas Dalang, Mas Didik ngasta wayang bengi iki arep munggah panggung diderekne yoga-yoga ditutke sinden-sinden. Wong nek ditutne wong akeh kuwi seneng bangga. Lho ngono lho. Dadi wong sing sayuk, sing menghormati ki akeh. Bangga ditutne wong akeh ngono kuwi, Be. Jarene sapa ditutne wong akeh bangga? Lho, nyatane Mbah Lurah ya ngono, Pak Camat ya ngono, dalang ki ya ngono. Ditutne wong akeh bangga. Bangga. Lah wong mati sing ngetutke pirang-pirang keluargane ora bangga. Kok malah nangis? Ayo. Sing ngetutne sak pirang-pirang lho kuwi wong mati kuwi.
Piye to, Ndro? Mbah karo aku gak mudeng, aku gak bolomu. Cuman ki wong mati diangkat la ilaha illallah lakane. He, piye anakku mati lho, he. Ketumon ngene iki. Apa ngene ae timbang kowe aku sik mbok bantah, sok mbek nek mati kowe diumbarno ning perapatan piye gak. Yo aja ta lambipun. Kok jenengan nyuwun sewu lho, Pak. Piye? Niki acarane bersih desa utawa bersih dusun. Heeh. Napa to bersih desa niku? Bersih desa kuwi nyukuri nikmating Gusti ndongake desane ben resik ada saka sengkala rubito sambikala. Eling marang panguwasaning Gusti awit wis diparingi rejeki, diparingi bumi sing iso menehi wulu pametu leres mboten. Betul. Mergo niki darmane dadi wong urip. Ngerti ora? Ngerti? Bersih desa niku syukur awit wis dikai penguripan sing kaya ngene. Lah urip niku napa? Lho, urip hidup. Ijane dalang ngopo to ya ya. Lah piantun cah cilik ya ngerti nek urip kuwi hidup. Be, Sampeyan iki nyuwun sewu niki ulane ulan sura lho, Pak. Lah iya. Lho, lah gak wulan sura iki wulan apa? Ulan sura Jawane nek Islam niku Muharram. Muharram. Niku banyak kejadian penting yang terjadi di bulan Muharram utawa Sura. Ya. Kanjeng Nabi Nuh selamat dari banjir besar niku terjadi di bulan Muharram 10 Muharram. Nah, Kanjeng Nabi Ibrahim selamat dari kobaran api niku nggih wulan Muharram. Ya. Nabi Musa selamat dari kejaran tentara Fir'aun. Fir'aun niku nggih wulan Muharram. Muharram. Kula Piye? selamat saking kejaran BRI Bang Titil niku nggih Muharram. Kowe ora Muharram tok kae, kowe besar ya ndelik ngono kok. Gila aku takone urip. Sawal yo ngilang ngono kok dadak ngenteni wulan sura. Urip kok hidup. Urip iki ngene lho Mas, urip iki mlebu metune ambekan utawa napas. Cah cilik ya ngerti nek urip ki mlebu metune ambekan padha karo ana nyawane. Urip iki jogetan Mas. Wes. Kowe cilikanmu tau ceblok kok gendongan gitu iki. Lah nek saiki urip apa? Lah saiki urip apa piye manut awakmu? Aku mbok klerno, urip hidup iki kleru. Nek jenengan pengen ngerti atine urip ngertos dereng niki. Nek ra ngerti kok dicatet. Aja mek ndelok tok. Niki ilmu tuwa niki. Oh, ilmu tuwa. Niki paringane Gusti. Gusti sapa? Gusti Benowo. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing kita jagat saisine Jajal. piye. Nek jenengan pengen ngerti artine urip, jenengan kudu ngerti ana ngendi dununge kayugung susuing angin banyu perwitasari sangkan paraning dumati kiblat papat 5 Panci, kiblat papat 5 panjer. Pandhawa. Ngene ra ngerti lho. Kok dari dalan ya kebacot to sampean. Pandhawa niku 5. Iya. Oh pancer. Tapi biasane ku kiblat papat 5 pancer. 5 Pandhawa, nek wedok Pandiwi, siji ontang-anting. Wong kok iso kiblat papat 5 Panci. Pandawa. pancer. Oh pancer. Sampeyan kalah Tak terus. sumpah lo cangkem lho janemu sing bener Pandawa. Lah niki. Lah nek jenengan pengen ngerti artine urip nyuwun sewu Mbah Lurah, Pak Dan Rambil. Sampeyan ngaji, tau ngaji ora? Tahu. Yo tau. Lah opo iya? Ngaji? Tahu. Salate terus kene Ali Bata ana pira? Alibak tak sajim hak. Ali Bata iki 30 B, termasuk Lam Jalalah. Ali Bata ana 30. lha iki ora tau ngaji. Ngaji be, Ali Bata kuwi 3. 30. Sing ngomong 30 sapa? Cangkemmu lho, Alibak tak temu telu lho. Lho Ali Bata niku 3. 30. Alibak tak sajim. Sing takok sakjim sapa? Aku takok Ali Bata ana pira? Ali Bata 3. Alibak tak. Iya. 3. Aku malah goblok tak. Bengi iki tak gawe goblok pancen lho. Lho lah urusane apa? Urip kok tekan Ali Bata. Lah ya kuwi mong urusane apa? Lah, nek jenengan pengen ngerti artine urip ngaji lewat huruf hijaiyah utawa alif bata. Urip kuwi apa to? Hidup. Sampeyan sesuai ana kerana kabel sing lecet temah tak nyetrum iki lho. Bolak-balik kok hidup wae. Urip hidup. Urip kuwi asale saka alif fathah a, alif kasra i, alif doma u. Diwaca A I U. Loh, hubungane A I U yang artinya artine Aku iki urip. A I U. Aku iki urip. Paham ora? Nek ora paham dicatet aja kok ngombe-ngombe we. Aku iki mau ndrodos kula meh glok rokokan sebal cebul. Dicatet ben paham.
A E U. Aku iki urip. Ya. Paham nggih? Paham. Urip kuwi asale saka sapa? Urip kuwi asale cara lampu saka genset. Genset ki mang ya ben mekan iki lho ben iso mekan Diesel mau. Cara wong iki mangan urip kuwi engko. Lah lurah, tahun ngajeng mboten iso nanggap Mas Didik malah, Mbah. Lah nanggap Urip asale saka genset niki. Lho, lah piye? Lah urip iki asale saka sapa, Ngertos Bi? mboten? Lah ya urip to? Urip asale saka sapa ngerti mboten? Lah ya saka genset kuwi mang. Salah. Ngerti apa ora? Lho, lah saka sapa? Lho nek ngerti takon aja meneng ae. Lah takone piye nek nyeluk kowe piye? Mbah, urip niku asale saka sapa? Tuwa, aku tuwa. Nggih, Mbah. Mbah, urip niku asale saka sapa, Mbah? Urip kuwi asale saka bak fatkabah, bak kasrobi, bak domabu, Diwaca babibu. Loh, urip saka babi. Babibu. Oh, babibu. yang artinya Artine Bapak, rabi, ibu. kok pas nggih, Mas Didik. dadi wong urip kuwi asale saka babi bu, bapak, rabi, ibu. Mulane aja macem-macem karo ikrok loro iki. Wong ikro lore kok ya bangga babi bu, bapak, rabi, ibu. Kok pas kuwi to, Bi? Kok Yo pinter tenan. pas iki ilmu tenan lho iki. Iki Lah, urip kuwi diwiwiti saka kapan? Lah Iya. urip niku diwiwiti saka kapan, Bi? Urip kuwi diwiwiti kira-kira wiwit pendaftaran. Urip kuwi diwiwiti saka tak fatkata, tak kasroti, tak domatu. Apa kuwi? Nek diwaca Tatitu. tatitu, artinya balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan hidup sing disebut urip. Urip. Lah wong urip kuwi kudu golek Balita Gendaan. nganti. Lho, ngono lho. Piye piye? wong urip kok kudu golek Piye balenano? wong urip kuwi kudu golek Gendaan. lah dalah kaya Saya ora nek tembung STMJ, STMJ. salate terus maksiate jalan. Lho, Pak. nek kuwi jenenge ya ora iso komunikatif to Mas nek iso iki ya apa ngibadah ya kenceng apa iki tumindake sing elek dikurangi Nah, mergo ngoten lho, Pak. sak dermo ngakoni urip Heeh. Ngaten. Mula saya wigati piyai ndadapan seger waras panjang yuswa. Amin. Amin. Perangkat dipun paringi anggone ngemban amanah selalu aman kondusif. Muga-muga ndadapan dadya desa-desa sing balbatun thaibatun warafun ghafur. Amin. Ingkang wigati niku, Pak. Heeh. Sampeyane nyono guru to, Pak? Ya guru to Bek Guru, ngawur Mas iki. aku. Selain panjenenganipun Mas Didik ngasta wayang utawa dalang, panjenenganipun ngasta guru. Guru napa, Pak? Basa Jawa. Wah, apa iya to? Tak takoni mesti ngerti lho. Lho ya Apa? paham wong guru kok Nek Mas. basa Indonesia dijawabno ngerti nggih? Yo iso to. Nek sungai niku basa Jawane napa? Kali, Nek ikan, iwak. nek laut. Yo laut. Laut iki yo laut. Laut ku ya laut. Laut iki apa? Segara Be. Nek sungai, Kali, nek ikan, iwak. nek laut. Laut utawa segara. Ngene kok cari guru sastra. Laut kidul, segara kidul. Laut iku ora segara, Laut ki segara clok-clok. kleru. Segara. Laut ini ndi segara basa Laut, Jawane. laut kuwi mulih. Lah kok iso mulih? Lambemu lho. Laut, mulih lho. Oh, tiba apa Kuwi wong nyambut gawe. Kowe iki kuli to, spek kuli kok ya mbok omong ning kene. Sindene was 1 2 3 4 5 6 niki sinten? Indah Argea. Indah Argia niki Santi. Santi, Sapa? Rere. Rere. Nah iki Susi, Susi. Mbak Wiwin. Wiwin, Nuli. Inces karo Krisjon komplit. Christian. Kok ngawur? Komplit. Sinden kok Anu cobi ngadeg kabeh ngadeg sedaya kabeh. lah ngadeg kabeh, yo, ngadeg kabeh. Kesanipun kita gayeng ning kok. Nah. Gawa selendang, gawa kain kabeh, kaine digawa, Oh, nggo kain ra. kain digawa. Sendang. Apa ngono gombel-gombel kono. Ayo. Nah, iki Niki kula gawekne lakon, Pak. lakone apa bengi iki? Kediri niku kan Gudange ketoprak. godange ketoprak. Heeh. Niki kula gawekne lakon Joko Tarub Nawang Wulan. Oh, ketoprakan to ceritane. Ceritane niki widodari kabeh niki. Oh, widodari. Ayo selendange digawa. Siapa? Indah selendang. Wis kain-kain apa-apa. Nah, Oke. Nah, iki para widodari lagi adus. Heeh. Ayo iki ngene. Ceritane niki widodari kabeh, Pak. Widodari kabeh. Nggih.
Piye Mas lakone Joko Tarub piye? Iki widodari padha adus ning pinggir kali. Kok slendange dicolong karo Joko Tarub. Oh ngono ya? Ya, terus widodari kuwi duwe sayembara. Sapa saka sing iso nemokke slendangku, lamun wedok tak dadekke dulur Sinarawedi, lamun lanang tak dadekke bojo. Oke, maju kabeh. Maju. Sing nemu kok anu kowe minangka dadi Joko Tarub. Sik. TB dadi Joko Tarub. Nggih. Nggih no Pak, cang ganteng kok. Nek aku percaya nyene cara dicandra awakmu kan bagus tanpa cocot ngono kae. Wes tak incer antara Tanpa cacat, Pak. Kok tanpa cacat. iki. 1 2 3 4 5 wis manut. Adus ya. Iki adusnya di live streaming ora? Ya wong adus kok ya di live streaming ya ora. Ora ya. Iki tembange perahu layar padha adus. Ayo rada maju kene adus. Ya kontro perahu layar kontro. Ayo perahu layar itu. Ono kosongan adus ya. Ayo adus. Slendange kene padha dikumpulke slendange. Kono klumpulke ayo adus kosongan mengguri kono madhep mengguri. Ndak ketok karo sing ngarep kene ndak. Ayo adus. Tuk turuk. Ayo ngumpul adus ayo. Boyo melu aku. Adus. Gere banyune ya. Ngapel apa? Melok adus. Ora entuk iki nyolong slendang kok melok adus. Banyune segere ya ampun ya, kono kosokan. Joko Tarub ki sing dicolong ki slendang lah apa nyolong sempak kuwi? Apa iki? Slendang. Iki mesti ngene iki cawili. Jadi sendangnya pink. Tuk. Ayo. Ayo dijiba mana ayo. Mbak Yu. Panjenengan nika madosi menapa kok benten kalih rencang-rencangipun sampun kondur wonten kayangan to? Goleki slendang lho, Dik. Slendangku mah karo dulur-dulurku ning kene. Lah kok ora eneng. Dulurku wis mabur kabeh. Slendange sampean ical. Heeh. Sampeyan golek apa? Slendang. Iki lho ngene iki lho. Lho, Ceritane kok ngono. Ayo kocrok. Slendange iki apa iki dicolong karo Joko Tarub? Joko Tarub iku. Saya tak colong slendang iki. Lah kowe kok ora iso bedakno kuwi slendange kuwi warnane kuwi. Lah aku gak uman slendang kok. Lah nyapa mos aku rabi mbokku dhewe aku. Ketoprak secara slendangmu iki. Jenenge ketoprak iki dalam adegan itu tidak mikir dari segi usia ataupun fisik. Iki tok-tok rupane kabeh padha, aku sing gak uman. ayu dhewe iki. Ayu dhewe. Ayu apa kowe wedak karo rahi ra gandeng lho. Ora sekelet lho iki kok. Aja banter-banter. Lah padahal kuwi ora didasari biasane. Ampun, mos aku dipangan Bathara Kala. Wis to manut ki gelem Manut to iki ketoprak. Slendangmu kok ilang, kowe apa gak duwe apa iki jenenge? Wis trimo-trimonen yo iki wis. Patemboya. Patemboyamu apa? Lho iya, sapa sing iso nemokne slendangku? Nek wedok tak pek dulur, Mas. Nek wedok mbak akoni dulur Sinarawedi. Heeh. Lamun mengko sing nemokke lanang yo. Sing lanang Wis tak pek TB bojo. tanggung jawab. Nek sing nemokke Wis lanang Tak pek bojo. Lah wong aku slendangku wis apik-apik ning kene kok
kok ilang. Nek sing nemokne TB oleh kotot. sing nemokke lanang mbok pek bojo. Heeh. Ayo. Sapa ta Pak Dalang? Lah yo Pak. TB mang sing nggo selendangmu TB. Iki lho. TB. Sendangmu rupane apa? Selendangku. Rupane SB apa? Ya kembang-kembang. Tanggung jawab, Be. Wis to trimanen kotot ki peken. Nek sing lanang dipek, Bojo nek sing wedok jangkat. sedulur Sinara Wedi. Sing Nggih. nemu selendangmu ra ono liya. Sapa? Oh, heeh ta. Biya. Lah kok sampeyan to, Mas? Kok malah di kene? Dalang kok kelakuane nyolongi sing selendang. Iki masih juga awakmu lho, Be. Ora nyapo, seksine lho wong kene aku ora nyolong. Sing juga awakmu kok. Kuwi iki penanggap, Be. Iku penanggap ora ketut. Lah kok di kene iki? Sik Mas, tak ambune Mas. Sing nyolong duduk sampeyan iki. Aku ki widodari iki Mas Kito. Widodari apa nek iku yo widodol. Ayo. Widodari ki ayu kok. Ayo, kudu mbok pek bojo, Be. Ora iso. Ayo. Wes, tanggung jawab. Tanggung jawab iki. Anak yo iki yo. Tanganmu ndae, tanganmu tak ambune. Ayo. Oh, mambu solar. Oh iya. Ya apa ora? Ora. Nek sing nemu selendang iki nek wedok Dadekke Dadi dulur. dulur Sinara Wedi, nek lanang tak pek bojo, Mas. aku lho sik ora entuk rabi karo Pak aku sik kuliah lho. Alah. Semester 4. Joko Tarub. Wis wayahe ra perlu kuliah, Joko Tarub. Iya yo rasa jedak. Ayo kudu dipek bojo mang jangan paksa. Ayo, masalah nek mbok cupok. Saiki aku ditinggal dulurku lho, Mas. Ih, manise. Ya Allah, ya Allah. Kaya sene ngene dadapan mah pojok dhewe lho kata-kata. Wis jan power wis ngene iki lho tenan aku. Lah kowe lak yo tau dadi langgananku to. Ayo wis Ndang aku to, ora. Mas. Yo digandrung. Gendang to, Mas. Ayo to, Mas. Iya. Ayo, ayo, Thomas. Wong iwan ya butuh. Ndang to, Mas. Ayo. Ndang aku selak kudu lho. Iya iya. Aku suwe-suwe gila lho. Joko Tarub iki kudu manut karo iki. He ceritane aku ya ayu lho, Mas. Ayu. Widodari sing ayu dhewe mulane selendangnya mbok colok. Sik to Kuwi Kowe widodari. nyekiwe kanakan kucing. Kok mbok cengkiwing kaya maling e. Lah ayo Ayo. digandrung paling gak digandrung. Ayo gandrung, Mas. Ya, ya. Ayo to, Mas. Mas. Jangkrik. Aku kok bengi terus piye nih? Wis tak kowe gelem ora? Iki lakone lho, Be. Wis to penak-penak, kowe manut to penak-penak. Lan Mbak Slendro, Mbak. Kenapa? Iki Slendro ra kowe iki lho ladane. Aku mbok gandrung, Mas. Aku mbok gandrung. Sesuk tak idoni lho iki malah. Mbok wong widodari ku alus ora kebiayaan kaya ngono kuwi. Lah kowe lak widodari sing elek-elek, nek sing ayu ya ngene iki polahe. Kok kono? Kowe kok aku kok kene. Ecake aja petok kadoh. Mlaku. Batang. Kok sayang. Sayang kok batang. Sayang. Etoke kalem. Rukun Islam. Karo Kang Lipo. Mas. Pengen tak ruwat kowe. Karo Bu Rukiah to. Islam lho. Sing apik. Tamatno to, aku ki tamatno suwe-suwe lah ayu. Ayu apa wis tamat suwe-suwe ya mutah kok ayu apa. Nat. Tapi Pakde nyongo. Nadyan wujud. Kok ndek men ta Pakde? Sabar Pakde. Nadyan wujud temong peksi. Yetmu aku manuk no piye ngene. Wis ta gelem ora? Iki mboke manuk gagak apa piye? Lah iya. Ayo gandrung dicekel Bu, disayang Bu, disayang. Diambung Bu. Yo. Ayo diambung, dipercaya. Yo, sabar yo. Yo. Kok mbok api urung-urung. Aku wedine tetanus ya. Kapten. Gawe palining. Biasa wae rasa kok. Lagi lo. Biasa wae kok. Lah penak lho, Wong Mas. tresno ya ngono kuwi kok, Be. Wingko katon kencana katon telek, Be.
Ronto. Oh, bantale, Be, bantale. Oh, yo ora sida, ora gawe turu iki. Alus manis nyengsem. Dipangku, Mas. Dipangku. Pangku, Mas. Apa? Dipangku lho ben mesra nek roman. Aku dunen no. Hah? Aku kudunen. Ala urung gedhi ya. Dipangku, Be, dipangku. Ya, mbok biasa wae to yo. Ya sabar ya. Cek tak inggahno sik iki kok bledos ra karuan. Aku tak nglungguh mek tus ngono. Dipangku karo bojone iki romantis mergo garwa iki sigarane nyawa. Romantis sik karo sing nom. Wes suwe nggonku. Sik. Kok amen sik ta Mas, Piye, ngombe Piye, Be? jamu no lho. Piye, Be? Ora duwe anu minyak kayu putih, Pak. Ayo ra nggawa. Lah jagane aku masuk angin. Ora wis aman iki. Wes suwe nggonku. Kang Mas. Diajeng. Kowe kapan njaluk tak pendem? Kalem, kowe tak lem-lem ning jagat ora ana papat ning donya. Ya mung kowe sing tak tresnani wong ayu. Ya. Kesuwan. Astagfirullahaladzim. Najis mugolado. Padahal iki kok najis mugolado. Putra Kanjeng kok putra Kanjeng Itu sing muning. Lah ke pengen ijol ye. wis suwe Ora usah gawe kuwi tok Kang. kulana. Meneng ya. Heeh Kang Mas. Aku arep bapakne mbok delikne ya. Arep bapakne. Tumpakno truk ayo. Wah, truk liwat. Ora ono sinden kok deret-deret kaya anakan. Jam to Kang Mas, aku wis kadung kaya ngene. Nek kena sarungmu iki aduh terkindil-kindil aku karo sampean Mas. Ambung, ambung, Jam to ambung. Mas. Nggo, Ya nggo. Bang, apa piye? Wis keluar. TP kocrok. Himpet-bet ora betah. Wong wedok ngecek kaya ngono. Bose kalam. Lah direwangi ngetek ki ora ndang. Keluar. Kowe pengen golek wong wedok sing kalem. Wis aku kuwapet tak susuri. Kowe pengen sing kalem. Tak kalem. Oh kene nyun sewu lenggarian Bu. Lah nek iki buke taune lenggah nek golek sing kalem tak golekne. Sing mbok incer tak golekke bocah wedok sing sesuai kriteriamu. Kok Pak? Mbok denggam-yem rambutnya kaya malah gentilang ngono. Iki. Nah. Nah, iki. Kene. Nah. Wis suwe engko. Setoke. Aku nek iki tukar tambah karo bojoku to mbok vario gelem aku iki. Lah wong kowe montor Supra kredit kok ape mbok ijolne iki lho. Wis Sik ambekan sik. Nah. Kenapa ambekan sik. Lah ambekan. Wong wedok iki pancen ngene iki. Bocah latah mbok jarak. Nah, wong wedok piye kabare paring asma sinten Mbak Yu? Alhamdulillah. kowe gantine Nawang Wulan ya. Ya ora apa-apa Nawang Wulan. Dadi Nawang Wulan sampeyan iki dapuk Nawang Wulan. Apa nek ngerti karo apa iki? Ngerti karo Kok aku diganti iki piye? Wong ati dapukanku. Kok sik? Kowe kok sik metu demit kok kowe pas metu demit Kowe pas metu demit kowe metu. Iya, Kok sik, iya. kok sik, Kok kok sik. Ngono ya. Kowe metu pocong-pocongan sing dadi kowe ya Yu ya. Lah yo, dadi iki karo Aku dadi pocong. Ora dadi Nawang Wulan. Nawang Wulan nek ketoprak wis rampung kok ya.
Dadi ku nek ngerti bojomu, iki kan dadi garwamu calone. Ku nek wis ngerti karo bojomu terus dase mbok keplak-keplak. Astagfirullahaladzim. Enggak, Mas. Idoni. Aja. Ya Allah. Aja. Ora. Iki ngono cah latah juara-jarak. Cedak-cedak nek ngomong sing apik. Apik piye? Diajeng. Maaf. Upama kowe kelakon dadi bojoku, somben kowe karo aku katur lumbaling madai bayang. Aku ambung. Kowe salah ta, Be. Ambung. Kowe kok tuyul. Lho, cah cilik-cilik lho jare kaya tuyul. Kowe iki aja nyepelekke tuyul lho. Kowe nek dadi tuyul kowe ndorone siap apa ora? Kowe ngerti gaweane tuyul apa ora, Be? Kon golek dhuwit, nek mulih langsung njaluk mie. Aja. Diajeng Nawang Wulan. Ing jagat rama papat. Ambung. Orang cedak. Dan Wis suwe nggon kula. keplak. Bahaya sirah remuk iki. Wis suwe nggon kula. Rada nyangket. Idoni. Aman saiki. Ora digawe ngene iki ya. Bobos kabeh ra kuwi. Golek isi. Saduk. Yo aman wis to. Golek isi. Podangku. Keplak. Nawang Wulane kowe wae. Wis iki wae wis tangane. Remo musuh iki. Wis. Tanggapan kacek 50 siraku remuk ya. Ora aku apa-apa. ta. Lamun kowe disepelekke karo kono kowe karo aku ya diaji. Iya, Mas. Lagune apa lintang Kairo. Mangke Pak Danamil tasih keparan enggak, Pak? Tasih. Oh, sampun kondur. Oh, alah. Pak Danamil sampun wangsul, Pak Didi. Wis kondur. Nggih. Niki lintang Asmara. Sayang, ini sayang. Kang Mas. Sing mesra ya, ben pengen ya Kang Mas ya. Iya, sayang. Allah. Tuwekan. Ral sih. Yes, pira Mas? Wong ayu tresno mungkin narya tamba susah jroning atiku. Wong Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas. Aku yang ngonokne to, Mas. Kaya kae lho, Mas. Iso ora kowe? Hah? Wes jaremu tresno iki ya ngono. Gendang digendong ngono. Abang. Ayo. Mas. Ayo gendang. Bet. Wonge kaya bojoku kene. Ayo gendang. Kaya bakul dawet sing dereng iki lho. Lho, pancet bojo kaya ngene iki kaya aku terus. Iya. Ayo, ambung. Abang. Ma, wes. Diomengi diseneni Mbah Mudin lho. Wong ayu tresna nukinarya tamba susah jero. Tak kowe sinden apa gedebok kok mbok. Ora jawab-apane kok mlumah iki lho. Ngene kaya ayu-ayu wae lho. Lah piye to, Mas? Wes kaya wong ngisor kaya sikat kumbane putih kabeh wis. Mas, lintang asmara Cahya Luswantara. Sak jose.